Sonyoluri. Mbok menawa Jawata maringake kinarya tumbaling kraton murih tata tentrem rahayuning kabeh para kawula. Minges-minges ler landheping Trisula tumandu ing jangga kapisanan tigas pancing jangganira suwarga ginawe ayu kepasang yugya kowe ngancam marang patiku elingna kuwi tembunge kleru kuwi sing bener ki surja. Kowe rasa ngeling-eling gong sing kleru ki kowe kok malah surja ki apa? Kepasang yugya kok surja. Kowe ngancam marang aku kinarya tumbal, aku manut yen wis ana kedadian gemblinding mestakaku. Dedeg murang apira gedhemu cilik nantang perkara kena saut pedhot bangkamu kramasi epek-epek jebol siramu. Sanging ayuda kapraban sang satru sakti Abimanyu ketoke klemar-klemon dak kapuk ora pending jebul Seti Mandraguna kok yo
panjenengan ngedang atos-atos. Ampun dipepeti banget lah mangke nek nganti sampean kecekel Abimanyu, wo lah niku satria sekti tanpa guru. Mandeng bisa geseng melirik merkitik. Langkung-langkung mangke ngantos namaken kemandeng. Ning Panakawane kuwi teng Sraut. Anggere cok ngrusuhi. Teng glibet kaya setan. Ulung pancen kok alap-alap. Alap-alap sandangan, alap-alap. Napa sing ketok? Apa? Aku kira gawe iket. Karo klambi Jawa. Alah ngene ndi? Isih nang omah. Iki payung. Nek dine wong tuwa kok jojok didol ya. Gunen jejimat. Lah tak pundi-pundi mah tinggi tok e. Ayo tak dol sak payu-payune. Nyoh tak nedit wae nyoh. Kono nguduk apa-apa kono anake digemateni. Yo arep bojomu elek kae karang yo wis anak-anak wis kowe iki selasa kukan rewel ya kok. Mergo saka rigene wong tuwa awitene wong biyen dirabekke ayu karo bapakmu ora diturun. Mulane kuwi kok ya wae sak tekate nek ala ki tinggal lunga bang ki wentala. Ayo to, ayo. Ora kaya Petro kae galo. Sing dienggo conto ki bapak kae kok kan kikrik. Lunga arep ado esuk kudu mulih. Lunga ado ora kudu mulih. Kae bapakku kae wong tuwa kok rumangsaku mbok dadane mbok ngaso-ngaso. Larang bapakmu kuwi kebacut nek mangan nek ra onak ku ora doyan. Ngombe nek ra krasa enak ya ora ya kudu iso nyrateni bapakmu kowe gong. Ya nek tak tresnani Pak. Ayo. Ora ya kaya bapakku kowe bapakku. Nek aku anggere mikono mulih aku ora ki anakmu yo takon mulih ngalor. Ayo. Kae sapa to gong? Runan kula. Kon ketok rene sokot pedhot kupingmu. Prabu, aduh Yai. Kula reka daya ing kados menapa tetep boten kelampah ngendih yudanipun Abimanyu. Sakmenika ngaten kemawon. Panjenengan Patri Kondur minangka kok gawane Abimanyu. Kebangetan temen gawa satya klemar-klemar kono ngati-ngati ping pindho. Kula semanggaken Yai dicekap kula piyambak Koko Prabu atuh tindak rumi kemawon.
Kala semono Patih Anggawati kang wonten Jimantara sigra matek marang dayaning aji pamepesan Raden Angka Wijaya kena kasaut kang wis tanpa bangga kaboyong minggah kayangan nganti dumuga ing kraton Sanyaluri geger repat Ponokawan. Petruk lan Bagong Lena prayitnamu bendaramu kena digawa mungsuh iki mau gek saka ngendi to Le aku ora patek mudeng negarane nek marani kita kaya mliri-iri ngono Sanyaluri ra sing kerengan mau sapa Prabu Anggana Dewa ane sing gawa wong wedoke piyayi putri kepiye pancen iya temenan kok terus dicandak cek gawa munggah mabur kaya rosa-rosane ngono kok ora nggo aku bae nek kowe iki nggo apa nang kono wis coba jur kepiye nala gareng sing nulungi awake dhewe sapa aming karek mangsa bodho bapakku manut kowe nek ora golek pinto srayan ora bisa ngrebut bendara Mancanegara iki karnyana gelar pandang muncar kelir soroting pepunang surem tan padang kasongan pacaring purnama engge kono Kala semono nelasak wana wasa para repat Ponokawan nggih sumedya ngupaya pangayoman minggah ing arga tumurun jurang tan kaisi sakwusnya tumekeng pucang arga tinutuping ampak-ampak nenggih ingkang samya tata lenggah ing kayangan ngundarandir bawana Sang Hyang Pada ingkang nampi piswanira kang wayah sukma jati sigra pinaringan dawuh kinengang sek pasebane saklimah imbal wacana Sang Hyang Pada
punika warnanira ing kayangan Mundarandir Bawana. Ingkang wis kalupa yen to kayangan iku gawat kaliwat-liwat wingi kepati-pati. Arang jalma ingkang bisa ngambah ing kayangan iku yen to tan kaiden marang dewata. Ingkang wis lenggah ning kadya jaladri ning kadyarga Sang Hyang padha wawisike. Iya Sang Hyang menang. Duk rikala semana pinuju amulat marang isining jagat. Kocapa kang kepareng ayun piswanipun ingkang wayah Sukma Jati. Yaiku Sukmane Raden Janaka. Tumungkul ing abiyantara Sang Hyang padha mulat marang wiswaning wayah. Titah merca padha kaget kadura kawekasan. Sigra pinarian sasmita kinengang sekpasih badhe nenggih pangandikan kawijil. Semubang Hyang Aruna kadinetraning Agur apa sabdaning kukila Rinekani koro saketer
pepetoke ngayamono ngajala disangai palungguhan sukma jati kita padha kanthi raharja kula nuwun nampi pangestunipun Iwang Pukulun kados mboten kirang setunggal menapa pisuwan kula wonten ngabiyantara kejawi saking menika kepareng aturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo. Ya ulun trima kita ngaturake sungkem marang ngarsa lumuntring pangastuti tumuli tampan kacancang puceng weni urmesepo seranduning badan kula apa marmane jeneng kita sowan kang tanpa krana ulun timbali katitik pasuryane kaya amengku sungkawa saengga ninggal marang pakurungan jeneng kita ngabiyantara sifat badan halus niri kala semanten kula tansah mboten dipun pitados dumateng para garwa anggen kula paring uninga bilih ta negari Ngastina menika estanipun menggahing batos para kadang kula Pandhawa ingkang kagungan amargi saking adreng manahipun para garwa kepingin badhe ngawuningani para kadang nguwaosi negari Ngastina ngantos nilaraken ing kasatriyan saengga kula kedarang-darang anglampahi popo ngantos kula sowan wonten ing kraton Ngastina nyuwun ngampil sih kadarmanipun Pukulun padha wenang supados maringi ngedumateng Koko Prabu Jaka Pitana ewa semanten panuwunipun ingkang wayah Pudyangkara kula saged katarimah Pukulun boten anglilani bukti nyatanipun Koko Prabu Jaka Pitana lajeng ngetingalaken deksuranipun tanpa taliwara ingkang wayah kajidra wonten Stinggil Binaturata ingkang mekaten menika menapa pancen sampun dumugi titiwancinipun yen pancen sampun dumugi titiwancinipun keparenga ingkang wayah tumuli nyuwun papan padunungan wonten ngersanipun Pukulun padha wenang ewa semanten menawi dereng dumugi titiwanci kados pundi lelampaning mekaten supados enggal paripurna Pukulun ora marga sangka panuwun kita ulun ora ngideni nanging merga saka kagawa kudu mengkono tumindak ing para titah mercapada kita mbuya perlu kuwatir yen to kita bakal nyuwun pepintan papan paswargan pancen Jawata durung marengake besok akhir tembe bakal bisa nampa papan paswargan nanging kudu bareng marang para kadang kita ing Ngamarta sakwise bisa mbrasta marang angkara murka ya teges bisa ngatonake tumpang jayaning prang Baratayuda mekaten Pukulun ewa semono yen dina iki kita nyuwun Jawata pancen durung marengake lan sumurupa kanthi rasa kang mantep ing pamikir senajan tatkala kita nyuwun ana ngersane Prabu Jaka Pitana ulun ora marengake awit pancen minangka kanggo lantaran kita kudu bisa ngabiyantara nang ngarsa ulun ingkang kudu sumurup isining prang Baratayuda Pandhawa bakal bisa tumpang jayane kula nuwun inggih ora nganti gantalan wektu ora nganti kaliban dina mbok menawa wahyuning kemenangan
ingkang bakal tinampa marang para kadang kita. Inggih kula. Ewa semono yen kita bakal bisa pinanggih marang para garwa. Lan bisa kawiyak wewadine ngangkara murka. Kita tumuli baliya ana mercapada bebarengan marang kadang kita. Dipati Karna kang uga sifat badan halus ingkang tunggu ana sak jabane kayangan. Nangis ranane kita sekarone kudu nglakoni tapa ngrami. Tetulunga marang wong kang nandhang kasangsaran. Mbok menawa lantaran iku kita mengko bakal bisa kumpul maneh marang para garwa tuwin para kadang lan ngawuningani mungguh angkara murkaning jagat. Mengkono kula. Tinimpal kontal kedonya kalaweran katiuping samirana tumiping samudra loya tinampa ing baruna matur sewu sembah nuwun sanget yen mekaten mlajeng bukulun kepareng anggilan ingkang wayah medhak dhateng mercapada sing ati-ati lan kita ulun paringi samuning asma murid aja nganti ketara loro-loro ngatunggal ulun paringaran Begawan Opo Bambang Sukma Sakti Sukma Lono supaya aja nganti ketara kita bakal srawung marang titah-titah mercapada nuwun ngestakaken dawuh kepareng ingkang wayah lengser saking paswanan amun ngantos kataman tulasari ulun paring pangestu kula.